Nyos. Srit bola. DJ Production. Awale kudu sapa-sapa suwe-suwe duwe rasa tresno asing tak rasakno matur nuwun pun purun nampa
Ya, ya Citra. Ngono apa ora Mas? Diajak Rit. Durung nganti garing jatuh sing ning atiku. Teko-tekone sliramu nambahi loro batinku. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Jedone ngarepe mata yen sliramu kuwi citra. Panas-panase srengenge kuwi kang nguliti awak iki. Nanging sing panas rasaning ati nyawang kedadean iki. Lunga awakku sing kudu lunga timbang batinku kelara-lara. Ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Lila awakku iki wis lila senajan lara aning jero dada. Yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo awakmu. Citra 2 kali Mas. Ayo. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Jedone ngarepe mata yen sliramu kuwi citra. Panas-panase asrengenge kuwi kang ngeliti awak iki. Nanging sing panas rasaning ati nyawang kedadean iki. Lunga awakku sing kudu lunga timbang batinku kelara-lara. Ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Lila awakku iki wis lila senajan lara ning jero dada. Yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo awakmu. Ayo lunga awakku sing kudu lunga timbang batinku kelara-lara. Ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Lila awakku iki wis lila senajan lara ning jero dada. Yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo awakmu. Yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo awakmu. Iki lho. Apabila engkau berjumpa dengan seorang cara, dia banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa. Jangan biarkan dia menunggu. Janganlah sampai dia berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama Aku diambil orang. jangan
saiki ono wong liya, rada sedih pengen nangis tapi kok wagu. Awalnya indah kini berantakan, kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan, kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen hatiku mung kanggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedih.
tresno kang suci. Panjang kalau bareng Loro Indah Kak Linda. Pangrasa
ben krinalan wirang lila legowo ing ngarsokan nila brata kekucing trisawida amadangi jagat raya wengi
ati ayam yen lagi nyawangi semu kaya ngopo ngerasa ingatiku bisa ketemu lunga jejer siramu yo kuwi sing ono sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati yo kuwi sing ono sajroning ati tresnaku iki tulus sing terima kasih. Pak Dalan, Dalam Mbak Linda. kok mbak lho? Iki jan cocok iki dalang karo sinden ya jane. Dek ngono bedine. Wanodya ayu utama ngambar arumen kusuma mula lang-lang prangto agawe sengseme nolo Esa mulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning hanggu karasa tresnaku ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunce katon kinelung tak kanthi aning jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuku tan ana liya mung sira wong ayu tenang nih Roma tenan dik paribasan kaya gayuh apa ya gayuh lintang gayuh sepeda tau bel muter-muter Derizal siap ke Derizal gambar terep tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rino
Gunung Kidul udane terus. Terus Dur ngambung sing isor. Merasa basah. Tetaplah bernafas walaupun tidak berguna. Ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan dianeng jagat katresna tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang kuku tan ana liya mung sira wong ayu. tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang kuku tan ana liya mung sira wong ayu. Tan ana liya mung sira sayangku. Makasih Mas Akbar. Matur sembah nuwun. Mbak Linda, Halo, Kusuma Wijaya. yen sinawang saka mantu Mbak Linda eko kembang wijaya kusu. Lungging mekar lan sami puspita ing taman sari manglong manungsong wangi kalawan wulane datari Ngambar arum sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarining kembang Kusumaning ratri mangsa wici kinanti mapatri sakjroning ati kang suci lintang pancerana antariksa mimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya. Masuk Dik. Iki tari apa jenenge Mas? Timi. Lunging bakar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulan datari. Gambaran sasmita san kumbang wewayang rangsang pucuk
Kusuma Wijaya. Mas Akbar. Mbak Linda. Mas Adi. Tawas. Oke. Lagune sapa Mas? Sopo ya? Lagune dhewe. Rakrasa kulino ngopi sak meja sisihan. Ora lali ngaras rambutmu ngembang bakung kuciran. Kopimu kopiku sayang, jangkepi sesandingan. Inenggan tembang kasmaran, ngawanging lelamunan. Nadyan rakelingan kapan miyantori ning kalbu, merko ayo maning sandingmu merajak sepi rasaku. Sayangku alus tuturmu tentrem nalika krungu kesengsem esem lingsemu semburat abang jambu. Rasa wanci gumanti sore tekaning wangi. Nyedak sayang tak kidungke tembang-tembang kayangan, tak rangkul tak tungengi lelakon tresno, tak kanthi lumaku nukir cerita. Secangkir kopi, sumber pewangi rasa pingsan ubari, kairing soro tembang janji, sebulit tekaning mesen yang seni. Nalikon biko ugi tresnani. Asik. Goyang ya Mas. Tawas marah bergoyang. Oke dong. Disegai dari Rizal. Nalika adoh papanmu rumaten tresnati, iki sarana tamba kangen kulan kangenmu.
kabeh ilang nelongso urip iki nampa kabeh kahanan. Kuat, kuat, kudu kuat, kabeh ono akhire, boten pareng sambah. Kebacut lair lanang kulino urip ninggan sajan keloro-loro kudu iso nyangga ikhlase ati legowo lan sambodo. Sang lakuku
nyatake tak coba.
masuk